Para kinasih wonten patunggilanipun Sang Kristus, mugi berkah lan pangayomaning Allah tansah mawujud wonten ing gesang panjenengan sami. Pinanggih kalian kula Surono saking GKJ Sedayu ing Sabda Winedhar edisi dinten Rebo 31 Desember 2000 selangkung. Sabda Winedhar ing wanci menika kanthi jejer nyuwuna kawicaksanan ingkang dipundhasaraken saking setunggal para raja bab 3 ayat 11 ingkang mekaten. Lan manawa lakunira metu ing dalan kang sun tedhahake lan lestari manut sakaing katetepan lan prentah ingsun padha kaya ramanira Daud, ingsun bakal padha tambahing umur ira. Para kinasih wonten patunggilanipun Sang Kristus, dinten punika Rebo 31 Desember 2000 selangkung mujudaken dinten pungkasan ing taun 2000 selangkung. Menawi kita raos-raosaken saestu kathah sanget pangrengkuhipun lan panuntunipun Gusti. Mekatena ugi berkah ingkang kepareng kita tampi. Sinaosa dereng sedaya rancangan kita saged kasembatan ing pungkasaning taun punika. Kita kaajak sami nyuwun dhateng Gusti supados ingkang dereng kinayuh ing taun punika saged kasembatan ing taun 2026. Waosan kita ing wekdal punika nyariosaken lelampahanipun Sang Prabu Sulaiman ingkang kanthi adreng ndedonga dhateng Allah supados kaparingan kawicaksanan salebeting madeg dados pangarsaning negeri. Nglajengaken ayahaning ramanipun inggih punika Sang Prabu Daud. Sang Prabu Sulaiman nyuwun kawicaksanan saking Gusti supados saged lelimbangan perkawis ingkang sae lan ugi perkawis ingkang awon. Murih saged dados pangarsa ingkang datengaken katentreman dhateng sedaya umat. Temtu Gusti badhe netepi menapa ingkang dipun suwun. Malah Gusti Allah paring pangandika sauger Sang Prabu Sulaiman tansah lumampah ing margining kaleresan manut miturut karsanipun Gusti badhe pinaringan ugi yuswa panjang. Kadang kala kita abenajeng kalian kawontenan ingkang nedahaken kangge netepaken pilihan gegayutan kalian perkawis ingkang nembe kita adepi tanpa nyuwun kawicaksanan dhateng Gusti awit rumaos saged ngatasi samukawis. Sumangga kita nyuwun dhateng Gusti supados tata lampah gesang kita ing taun ingkang badhe kelampahan tansah ngener dhateng dawuhipun. Sumangga kita tansah nyadong kawicaksanan saking Gusti, murih kita saged nglampahi gesang ingkang nyondongi karsanipun Gusti ing saben ari. Wilujeng lumpet ing warsa anyar. Gusti tansah berkahi. Amin.